Bapak Ibu guru kursinya dipindah supaya nggak mengganggu Pak Fauzi. TikToknya Davina ya. Sudah lagi kita saksikan bersama penampilan pagelaran wayang kulit.
tangane mula becik ditanduri kang tetelang murakabi bener tadiator minotor rimpe-rimpe kang asile werahajaning negari. Inggih saderengipun pagelaran wayang kalaksanan menika langkung prayogi nderek tetepangan para paraga agung ingkang ayahi wajib wonten siang kalenggahan punika. Nggih. Iki sing sepisan dalange ben kenal. Nggih. Paring asma sinten, Dik? Komplit. Ya. Nggih, madhep rene. Nggih. Nami Urung di. Nggih. Nami kula Davin Dwi Rizky Milano. Nggih. Kelas pinten? Kelas 7. Nggih. Ajar dalang niku wiwit kapan? Wiwit TK. Wiwit TK. Anteno anakku ke lahir wis didalangi. Didalangi Pak Bambang. Nggih. Mugi-mugi sukses pagelaranipun Dik Davin nggih. Nggih. Sindene cacah papat. Mening-mening ciri tukang son. Ingkang sisih wetan piyambak paring asma sinten, Mbak? Nggih. Nami kula Indriana Sanubari. Indriana Sanubari. Nggih. Saking pundi sekolahanipun? SMP 1 Wonoasri. SMP setunggal Wonoasri. Alhamdulillah matur suwun sampun kepareng sowan wonten SMP kalih Mejayan nggih. Mugi dados pasederekan. Ingkang angka kalih sisih iki kaya Sunyahni. Nggih, monggo paring asma sinten? Nami kula Devina. Devina. Sekolahipun dateng pundi? SMP 1 Balirjo. Wah, tepang Pak Budi. Nggih. Oh, nggih. Pak Budi teng mriku dados napa cobi? Kepala sekolah. Oh. Kok dadi guru ngono kok salah. Ngono tak tekoni. Nggih. Pak Budi teng mriki nggih teng mriku ngoten nggih. Nggih. Salajengipun punika sing angka 3. Nggih. Iki sing paling anu cara sindene kelas rada berat. Maksudnya bobote. Nggih. Paring asma sinten? Nami kula Safa. Safa. Komplete no. Oh, Safatra Mutiara Noveliza. Safatra Mutiara Mutiara Noveliza. lho, Fahren mung jenenge teko. Safaren jenenge kok nek sindene Fahren. Nggih, saking pundi sekolahipun? SMPN 1 Balirjo. Oh, Balirjo. Nggih. Matur suwun. Nggih, Balirjo sampun nyengkuyung acara wonten siang kalenggahan punika. Sisih kinten piyambak. Nggih. Nami kula Aura. Aura kasih napa aura cinta? Nggih, monggo. Aura sinten kompletipun? Aura Jasa Regina Ramadhani. Oh, nggih, dawa bapak iki dhewe Ramadhani. Bapake lahire pas poso nggih. Oh, mboten Ramadhani tak kira nek Ramadan. Saking pundi sekolahipun? SMP 2 Nglames. SMP 2 Nglames ya. Alhamdulillah ulang tahun SMP kalih Mejayan sinengkuyung Balirjo 1 Wonoasri ugi Nglames 2. Alhamdulillah. Lah nggih para panjak nggih. Sing panjak rada mini iki sing rung patek dadi. Nggih, kene. Anake pengen ngerti cewek-cewek kae. Asmane sapa? Golden. Golden. Nggih. Golden tiket apa golden apa? Sekok sinten? Komplete. Golden Cianggara Luksa Ardanata. Oh. Sekolahipun teng pundi? Sekolahnya Sumbersari 02.
SD Sumber Sari 02. Nggih. Kepala sekolah Bu Yuliana. Udah ganti Udah ganti siapa? Pak Indra. Oh, Pak Indra. Nggih. SD Sumber Sari 02. Matur suwun. Dek Golden. Uga golden tiket pun majeng mriko. Nggih. Kula nyuwun ngampil miki setunggal malih. Ben kono gak teko tidak teka ngambil ngene, Mbak. Oh. Nggih. Nyuwun ngene Pak Sinden. Nggih. Ambil sekedap mawon. Nggih. Ben tepang sedanten. Nah. Cek. Nggih, menika paring asma sinten, Mbak? Puan Meta Maharani. Puan Meta Maharani saking pundi? SMAN 1 Mejaya. SMA Negeri 1 Mejayan. Terima kasih, tepuk tangan. Nggih, salajengipun niki. Nah. Paring asma sinten, Dik? Bima Pratama, Bima Pratama saking pundi? SMP Setunggal Geger. SMP Negeri 1 Geger. Tepuk tangan, terima kasih. Geger 1. Ayo, mana? Kaya sing tukang ngegong barang kae. Nah, ayo. Paring asma sinten niki? Bagas Aditya Pamungkas, Bagas nggih. Saking pundi Dik Bagas? SMK 3 Madiun. SMK 3 Kimia. Nggih, sampeyan ulang tahun tuh ya, Nah, nanggap aku gitu ya. Ya. Berikutnya, jenengan Mas? Nggih, nami kula Afrizal Rama. Afrizal Rama saking pundi? Saking Ngawi Karangjati. Sampun lulus. Pun lulus Oh, niki. saking pundi riyen lulus? Riyen saking SMK Model. SMK Model Mejayan. Nggih. Oh, nggih, putrane Pak sampun. Setelah iki sing tukang ngedram. Sinten paring asma, Dik? Nami kula Bintang Robi Izati. Sinten? Bintang Robi Izati. Bintang Robil Aizati Amma Yasibun. Wassalam. Iki mesti islami banget iki. Nggih. Tonggoku padha ya islami, jenenge Asa, Mbak. Assalamualaikum. Nggih. Niku sing ngegong kae, kan kae. Oh, sekolah pundi, Dik? Sopen. SMP Sedoso Kota Madiun. SMP 10 Kota Madiun. Terima kasih matur suwun. Nah, Sanggar Tejo Moyo iki jan kon dindi komplit. Ayo, Mas. Nami kula Arya Kenzi Azam. Arya, Kenzi Azam. sekolahipun datang SDN Kare 1 Kare. SDN Kare, kong gunung ya melu medun nang gone Mejayan. Matur suwun. Nah iki anake Mas Bambang. Ya kenalne iki sing ditekokne karo OSIS ya iki lho. Mbak OSIS iki pengen kenal karo Mase, putrane Pak Bambang. Ya dalang. Dalang iki nek duwe barang awet. Nggih. Lah apa-apa kon nitili iki? Nggih, Pak. Ring asma sinten, Dik? Nggih, dipun tepangaken nami kula Anggersi Wicaksono. Anggersi Wicaksono. Ini dalang muda. Dia dalang cilik, saiki dalang muda. Nggih. Sekolahipun datang pundi? SMP napa? Saking pundi, Dik? Saking dalem niki, Oh, Pak. saking dalem wis angel. Nggih. Riyen kuliah datang pundi, Dik? Teng Universitas Airlangga Surabaya. Lah, Universitas Airlangga Surabaya. Semoga nanti ke depan SMP Negeri 2 Mejayan juga ada yang kuliah di Universitas Airlangga Amin, Surabaya. amin, amin. Lah, menika pangarsanipun panjenenganipun Bapak Ki Bambang Sigit Paminto, sarjana seni. Nggih, asli putra daerah Sunjangan Kebon Agung Balirejo. Kados pundi lampahing sedya lakon babat Wonowarto, sumangga sesarengan kita dherekaken. Nuwun kala nuwun.
الأرض من الخشاري أنه حبي فاسدك بالغار واشدك لم يرمان وقل يا كل النوابل خير من الله Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim donul hamama wa donul angkabuda ala khairil bariyati antasus taubi donul hamama wa donul tabuda ala khairil bariyati lam tasus wa taubi. Rasulullah Sadiqul Wabil Hamid La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wabil Hamid. Seswarare poso nawala natian lamong nyalamong tanpa ukara Santan Jaya Den prayekno sabarang haywa samrono Sengkalani bawana panguna pangrusa Singirana surat dirajaya Ingrat Linapur Dening sampangas Sengkalani bawana panguna pangrusa Singirana surat dirajaya
Seno wis ora usah ngucek bondo ngastina maneh wurung lan wurunga Duryudana sakurawane mesti bakal ngayahi dhewe lan yen Kedlarung mesti bakal nglandang carang saka pucuk ae sisih kula ning negara Wirata ijih ana papan sing jembar kang awujud alas yaiku alas Mertani ya alas Wonomarto kae babatana ya nggir kanggo muktine kadang-kadangmu para Pandhawa ya mung mamujiku muga-muga lebda ing ngarya ya nggir
Kuwi onjang-anjing langit klap-klap. Katon lurusing sayang alis. Ora sing mawe gandrung sabarang atu. Ngaglah wonten tepining wana mertani. Anu nggih risang ayu siwi. Kocap gantaring carita. Senadyan alas mertani kondang alas kang wingit kepati angker. Ananging datan mendo TKT sang Bratasena. Sigra tancut taliwondo ambabati alas mertani. Kabedha saing kayong selo-selo den balangaken wonten madyaning jurang. Senadyan kata tutulan ingkang mawisa katrajang wani dening sang Bratasena ngantos bubrah langkrah ana candrane. Sikro
Samyo Thali Lerante pirang godo Micang ngaji micil Ladinya Thali wus Terus bangun Petro kocak ngunorandir Watatitah Ketek putih Abyor sandangane Gelunge warnane abang Soy Tabuh para aku Anoman aranmu Anoman aranmu Yuk Ono pawongan pawakane kok cat katon catura bangsaning jin yo aku bangsaning jin kekeseting Prabu Yudhistira aku pangkatku tumenggung Dirgopati aran tumenggung Dirgowati yo aku arep marani si babati alas Wonomarto. Monggo sing maju marang kowe karo iki. Ora usah ganggu gawe adiku si Bratasena. Lho, kakange kowe. Iya. Rasa golek adiku Bratasena sing ana Anoman. Wah. Oh. Bratasena adimu rene. Kon rene tiwas kepeneran yen pancen kowe kakange. Kon rene nekuk dengkul nyembah lama aku tak aturi marang Prabu Yudhistira. Supaya diwenehi paukuman. Dene ra gelem nglakoni iki kabeh, lakon. Tugel gune. Sonugel janggane adiku Bratasena katon bisa nglewati batange Anoman. Wah. Maju tandak perbatang amuk rempuk dadi respon. Pak
Tiba. Yo.
wujudan cat katon katora iki bangsane ngopo? Tuh, Raden. Kula menika bangsanipun Gandharwa. Ingkang ngrenggani alas mertani. Kula Anggara Parna. Raden, kula kepareng kula badhe miterang dhumateng paduka Raden. Anggara Parna inggih. Kowe bakal miterang bab apa? Ngaten Raden. Punapa leres paduka menika salah setunggiling para Pandhawa. Iya, Anggara Parna. Bener kang dadi usahaku. Ya iki sing tak enteni. Wah, ngeten Raden. Kula badhe menehi panjenengan. Iki wujude apa Anggara Parna? Menika inggih Sela Timuru. Kang daya katyasane saged maluyakaken sinten kemawon ingkang kenging kemayane Gandharwa. Lajeng ingkang kados jempari menika inggih Oyot Bayura. Menawi paduka tanding yuda kaliyan Gandharwa, kula aturi namaaken Oyot Bayura. Menika tamtu Gandharwa bakal kawon. Lajeng ingkang pungkasan menika inggih Lenga Jayeng Katon. Ingkang daya katyasane menika paduka usapaken wonten netra paduka. Menika saged ngawuningani wujude pira Gandharwa lan bangsa alus. Iya Kakang Anggara Parna. Gedhe rasa panuwunku ya Raden. Inggih Raden. Ampun kedangu-dangu monggo kula aturi daya-daya mrepeki kengraka. Monggo enggal-enggal dipun saranani mawi watu timpuru nggih Raden. Ya tak budal gawe samu bareng.
warta. Raden mestinipun paduka sampun ngawuningani binik senja tinipun alas menika wujudaken negari Indraprasta. Boten dangu malih bakal babar sejatining wujud alas pertani. Menika mila Raden kula suwun mangke kalamun sampun babar sejatining negari Indraprasta kula suwun paduka Raden ingkang pernah pambayuning para Pandhawa ingkang kedah dados Narendra lan kula mitungkas benjang menawi paduka dados Narendra wonten ing negari Indraprasta kula titik jimat asma Yudhistira minangka dados asma paduka Raden. Kula ngestakaken dawuh paduka Sang Prabu lan kula ngaturaken bumi manuwun. Nuwun inggih Raden. Kula kinten sampun dungkap titi wanci negari Indraprasta kedah kamalungsan. Mila saking menika kula nyuwun pamit lan titip negari menika Raden. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi Ki Dawi SMP Negeri 2 Menjaya Disnatalis ke-47 SMP Negeri 2 Menjaya. Semoga saya selamanya. Gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kang mulyane nagara siji telu maju pangerapan diulang-ulang nganti mesti ing darah rampunge ana pesontan Kembali ke kelas persiapan penerimaan MBG. Olopis kontrol baris, olopis kontrol baris. Ayai karyane praja kene ukur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyane nagara siji telu maju papat diulang-ulang nganti mesti ing rampunge olopis kontrol baris olopis kontrol baris olopis kontrol baris olopis kontrol baris. Matur nuwun panuwun kadang-kadang saking Sanggar Seni Tejomaya mirunggan sampun dherekaken adicara wonten siang kalenggan punika mugi berkah barokah khusus dhumateng Sanggar Tejomaya lumampir dhumateng warga ageng SMP Negeri Kalih Menjayan ingkang siang kalenggan punika inggih Disnatalis utawi ulang tahun Ambal Warso ingkang angka 97. Matur nuwun panuwun kula ingkang kaya wajib wonten kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka tetap merdeka. Salam budaya.